kita ya ambil bantu Mas alami. Aku soleh tinggal. Sini dong, mumpul sini, pinggir sini. Apa ora anu? Ora bocah iki dolanan sih. Oh, bocah-bocah dolanan sih, ben aku. 1 2 3 action. 1 2 3 action. Ayo. Wee, disurai. 1 2 3 action. Ayo. Tiga action. Wow. 1 2 3 action. Wow. 1 2 3 action. Bagio kae lho sing minggat. Sing takon minggat kae ngerti lak. Bagio, Bagio. Bagio apa? Bagio ki wong bojone aku sing di Aja kalah karo kami di 1 2 3 action. Bagio ra. Bagio ra. Ayo minggat toh. Ngerti ra? Kat. Kalau geng ngajari nek gawe film ben ngene ora gampang saya pakem jancai. Eh, siap ya. 1 2 3 action. Ora. Oh, weruh ora wong minggat. Ora. Ning si edan, ning si edan, ning si edan, ning si edan. Cembalangi to. Cembalangi, aku ra edan. Aku ke putri paling ayu sak dunia. Ya kan. Satu. Yuk bocor, nene sini yuk. Oke. 1 2 3 action. Oke, sik. Aku ngerti ya. Ning yo udah ke Pak RT oke. Sama nang karo, Dik. Lembo nang karo. 3 action. Mbak. Kok ngenteni marake bingung to, Mbak? Ilangi niko dadi gendenge, Mbak. Ning niko. Niki tanggung jawabe Pak RT niki. Ah niko malah Pak RT niko kaya ini kok gak mriki niko. Pesane mriki mu. 2 3 action. Ya ono kula, Mbak. Mengan yu. Oh, Pak RT. Nggih. Dongo apa kuwi? Pak. Nggih. Pirang-pirang dino ketak goleki. Piye piye piye. Kae ning dadi kaya ngono kae priye kae tak usah ape jenengan, Pak. Piye jan jenengan ki pirang-pirang dino kaya ora ketemu, sowan nang daleme ya ora ono. Aku nganti mumet banget rasake kae ning dupoyoki di apa? Nemen saiki ning. Ya Allah, kemarin minta aku kuwi ya ngati bingung aku sebagai RT bendino diparani wong bendino ditakoni masalah ening iya ya kae nek arek ngerti piye ning dadi kok ngono kae kaya saka pokale dhewe kae sing jenenge wong ngunduh pakarti tapi ya mesake tok ya. Ya sing jenengane karma kuwi apa-apa. Ya seko kelakuane tumindake ning dhewe. 1 2 3 action. Dadi apa-apa iki ya seko tumindake
api lan olo ni las koning. Ayo, bener. Iki kelopak iya nopar tayu? Ya, entar. Ono? Ayo, di tempat ini aku tak kan. Loro-loro ya rapopo. Jenenge sesuk lembak wae to, Pak. Oh, lho, ayo panjen karmane aku kok. Wah, jan mulane. Aku iki ning linting nek durung ana kuwi, rasane iki donya iki jek urung genep. Tapi jane ambune iki ora enak lho nek lombak-lombak iki. Wis. Iko anu ditoli rumiyen iki, Pak. Nggih. Pak RT nek pasak susu niku duka jeneng pundi kok dites. Yo, ora ngge yo. Paling kuwi yo, Pak. Ah, nggih. Ah, tapi ya bu, kan ya pirang-pirang urusane lek niki kok duruk anuning barang iki. Ya wah kula niku kek mumet yo. Ini kan pancen teng jawi Pak RT, Pak RT harus tanggung jawab apa yang terjadi di masyarakat, Pak. Nah, iki karepe nggih ngoten niku, ning karepe nggih kok siji lah. Nek kabeh-kabeh niku njuk tak pikir lama iki kula malah melu koyo ning melu edan. Tapi niku janus parah ya Pak. Wis turut kampung kae lho. Wong ngono kae wis ora katokan barang ngono kae. Tok piye aku iki ya. Kuwi, jan ngrasake iki ya melu isin ngono lho, Pak. Yo janine yo. Wis usaha kaya ngopo? Ling larem-laremi karo warga. Sampe ngerti opo ora? Piye? Ngerti opo ora Yu Sampang Yu? Yo Pak gak ngerti to, Pak. Goro-gorone. Heeh. Sing jenengane Sarti digawa lampor kaya mergone wis kepokale ning apa iya apa ah iya tapi efeke udah dipirang-pirang kedawan-dawan kok ini iki priye lah mulane sing kae edan sing Sarti Lubali saiki malah nang desa kene yo ah aku dhewe yo dadi bingung aku dhewe yo mumet ning rasake warga kuwi mulane Pak RT kok jolong wae iki sebelum mau bilang-bilang dong kaya kaya balik, kaya mundur saya ini mau dilakukan masalah ini secepatnya ada warga ini mau nganani mau nyalaki aku lungo, aku ratau nang omah dikira aku limuni cimulek jemenan cimulingan lu padahal ora aku lungo ini aku kaya kek berusaha kaya ngopo Sarti kuwi iso ketemu yuk ning kuwi kepriye. 1, 2, 3 action. Ayo kae kabeh iki ngarep ngunduh kowe Pak Karti nek kaya ning iki kok tumindak apik ya medine deke to cut. 1, 2, 3 action. Ayo kae sing jenengane ning iki lah saiki gek ngunduh kowe Pak Karti. Iya. Lah kae wong us ora ngerti urung mesti sing jenengane Sarti ke salah. Kuwi malah ora karuang liworo-woro nek bojone ning sing jenenge Bagio ki jare sing go mlayu Sarti. Oh ngono. Ah, tekan gone ning nono nyatane. Berarti fitnah ya wong. Ya iya. Ah mulane saiki gek ngunduh kowe ing Pak Karti. Padahal sing celelekan sing ora genah pokale iki malah bojone ning Bagione kuwi. Oh ngono lara-larae kuwi. Saiki aku juga dadi ngerti Pak RT. Awing-wingan mengkrungkru saka wargo-wargo kuwi. Saiki nek jenengan jelaske kaya ngono kuwi ya aku jadi ngerti sithik-sithik soal masalah iki.